Kowe nek wis ketemu aku iki sesepuh Mayangkara. Gage munia kowe. Waduh Kakang. Ora pati nduga lamun to si Kakang Ismaya ana kene. Ya, pancen aku nyegat kowe. Aku wis ngerti lorek ing atimu merga kowe kebondo pengangen-angenmu sing ngaya-wara. Kowe dadi dewana kayangan ning gatel. Kepengin diudhukke meneh apa piye? Aduh Kakang, aja mengkono ulun ora nandhang kaluputan. Lah piye ora luput? Kowe nuruti bojomu sing menggruk-menggruk, senggrik-senggrik, angger munggah nyang kayangan terus lambene diabang, mripate dileleti biru-biru. Lekembenan rada dipletrekke. Terus lakune digawe-gawe. Prembak-prembik nangis enek pangkonmu. Nek wis ngono kuwi terus adat lupiya sing wis gogloh atimu. Kowe nuruti apa sak penjaluke Durga? Aduh Kakang. Tak aturi prisa ya Kakang Semar. Piye? Sejatine Durga darbe muga kang kaya mengkono ya sabab saka pamintane titah ulun Duryudana. Lah kae wong Angkara kok mbok turuti. Kae wong angah-angah wiwit biyen mula mengar gawe patine Pandhawa, gawe cilakane, gawe cintrakane Pandhawa kok mbok turuti. Aja nguman-uman kelawan jeneng ulun. Nek kowe ora mbok mareni keketeking rasamu sing kaya ngono ki aku ora bakal tanggung Bathara Guru. Kakang Semar Semunan mrinani para Pandhawa apa ora narimakake merga yektine Pandhawa dhewe sing luput. Lah kuwi lak salahe mbok golek-goleki. Mbok gawe-gawe. Neng ngono apa Kakang Semar mbilani Pandhawa lan kepengin lenggah ana kayangan lenggah. Ora, kowe aja ngomyang. Aku gelem dadi dewa biyen-biyen, aku ora medhun nyang Marcapada. Anane aku mung trima dadi gedibal ping 17. Wong maju kiling balelungan kaya ngene iki merga nggonku gandrung katentreman lan gandrung karahayon, gandrung karukunan. Mula nek ngudari reruwet kuwi digoleki bundelane dhisik, kuwi aja nyalahke sapa-sapa. Ngiluwa githokmu sing ting benyiyih kuwi Bathara Guru. Aduh. Banjur aku kudu piye Kakang? Wong cilik Madyapada ki sing dinteni mung makartining dewa-dewa sing ana ing dhuwur. Nek dina-dina wong cilik mung mbok dhepi wong padu, mung mbok kon nonton tontonan sing ora patut. Aku moh wis ana Madyapada. Aku arep bali menyang ajal kamu laku wae. Kowe ditandur ana dhuwur kuwi supaya dadi tepa panupi nentremno jagat iki, nentremno wong cilik, nentremno bebrayan gedhe. Ora kok aneng kono kowe mung arep sikut-sikutan dhewe. Mergo nuruti karo pokale wong sing ora bener. Ayo, kowe njaluk wong ngapura karo Werkudara, Janaka lan kembar. Nek pisan ora njaluk ngapura ping pindhone ora ngakon luput lan ping telune ora gelem mituruti apa sing dadi penjaluke Pandhawa, ora bakal padhang kayangan iki mesti bakal saya peteng Guru.
Kepung gelang latu mangalat-alat mewah kumaledakan ndutsi legedapa panase pitung geni madyapada anenggih menika ta warnane ingkang mapan ing kawah candra dimuka ya ing maniloka karantaning galih tilasing nata agung Astina Prabu Pandhu Dewayana miwah ingkang garwa putri saking negari Mandaraka Dewi Madrim tambuh-tambuh sotaning galih anggendhong Tyas Wigena pasiksan kang tanpa pangapura wis datanana rina datanana wengi senajan to sesambat ngarunapung parandene datanana ingkang mitulungi gunting geni, godo geni, bindi geni. Ajur luluh dadi swalang-walang kinukut wangsul malih ngrasakake sakit ingkang tanpa wangenan. Datan kendhat anggung nelongso pasrah sumarah mring purbaning Hyang Mahanasa kawusa wocap. Rewasnya tetaunan upama ta pinitung tanganing taun kaya ana sulaking pepadhan ingkang mijil saking cahya ingkang lumebet wonten madyaning kawah candra dimuka saya caket unggane satemah rep saya adem kang latu Ayo. Aku nderek ana kene. Kula nderek kula mboten badhe wangsul. Kula gesang wonten ngalam padhang. Menawi Kanjeng Rama nandhang pasiksan mekaten. Kula wonten mriki kewala Rama. Linarake saka kukening ibu ora bisa nampa sih katresnaning ibumu kula ibu kula nderek wonten mriki kula nderek ibu
saka pangaribawane anak-anakku ingkang dadi mustikaning titah. Nyatane genining yomane samengko dadi adem. Ya iki woh ing laku bratamu nggonmu tansah netepi dharma. Nggonmu netepi darmaning urip. Ngandhemi jiwa kasatriyanmu. Netepi jejering anak ingkang junjung asmaning wong tuwa. Anakku nggih. Oh. Menika kados pundi? Lah inggih ta. Masalahipun Pandhawa menika pejal kok malah jagongan kok. Kula ngaturaken pangabekti pukulun. Kula ngaturaken pangabekti pukulun. Ya Pandhu Madrim tak tampa. Ya Pandhu Madrim tak tampa. Werkudara ngaturna bekti. Wabrak apa? Arjuna ngaturna pangabekti. Gak. Kembar Marparana. Kembar Marparana. Mboten ngaten mawon Rama. Gembas. Agak iki nek nang kula sedewa ngentut. Das pundi? Raos panjenengan das pundi di guru menawi. Dewa kok di nganokke karo titah iki. Mboten menapa-menapa Kakang, kula dalu menika nedeng apes. Saya apes. Pitik cangkeme. Grisen-grisene wong mayang. Ning Kawah Candra bareng wis kejeguran Werkudara Janaka kembar dadi adem kok pitik-pitik sing nandhang pesiksan kok urip meneh. Menika kala rumiyin jago ingkang nandhang dosa labet kumawantun nganu mbokipun. Kewan kok wis adune ngono kuwi kok ndak ora enek mboke ora enek like. Ora ta ya. Ning pitik asu. Pitik ya asu. Pitik kok iso nembang Nur Lela. Nur Lela. Kabeh sisan kono lek bar. Kakang Narada kados pundi? Kula aturi paring dawuh dhateng Werkudara. Werkudara ora butuh guneman karo ratu ning dewa. Ya nanging panjenengan ulun kepengin dawuh marang sira. Aku ora butuh didhawuhi sapa-sapa. Werkudara aja atos.
Nggih. Kayangan diorak-arik dening buta jenenge Dewa Amral. Rusaking kayangan saka buta loro ing sekawit ulun mintos Rawalya kelawan kaki Prabu Ndarawati wadene Triwikrama dadi brahala. Saka sedya ulun supaya nyingkirake Dewa Amral wadene malah tinemu kosok balen. Dewa Amral ora bisa sumingkir malah kayangan tambah rusak. Mula tulungan Ngger Bratasena. Tulungi piye? Aku wis lerem wis penak jinem. Aku wis kumpul karo wong tuaku. Bapa Pandulan Babu Madrim ya kene teko dadak kerangkangan nulungi dewa sing ora butuhake. Ngger Bratasena. Sakabehing kaluputan ulun sayektiwus ulun dodo. Tindakno Ngger Bratasena tundungen buta iki. Yen sing dawuh kaki guru aku ora bakal mangkat. Nen sing dawuh Bapa Pandulan Babu Madrim aku saiki mangkat mung bae aku njaluk pitukon. Mara kaki njaluk apa wae ingkang ana tambuhana ingkang ora ana takokno. Ora bakal njaluk isen-isening kayangan Junggring Salaka nanging Bapak lan Babu Madrim munggahna marang swarga loka. Kadipundi Kakang? Pun monggo Aji Guru. Iya. Mangko yen to Dewa Amral lan Kala Kesawa wis kisah saka ing kayangan, Pandulan Madrim bakal ulun unggahake kayangan. Janjimu mengko ora bakal nyata. Gelem saiki, gelem tak tandangi saiki. Pandu Madrim mentaso saka pasingsa. Waduh linggen tileng neh. Bagus nah. Endi sing jenenge Dewa Amral? Saya. Kala Kesawa. Arep ngopo kowe Werkudara? Odel-odel wadukmu. Tak beteti jeroamu. Arep dibeteti kowe gelem ngumbah. Rasa dikumbah dimplok perune. Nek nggo tamba lara gula. Tanggaku ki mangani peru pitik mentah ndek kuna saiki malah lemu awake. Minggato saka kayangan. Nek aku ora gelem karo ngopo ora. Gelem minggat aja takon dosa buta lorak bladah wetengmu. Wah, kake jajalane.
sampeyan ampun bingung. Wah, isin aku. Kok isin? Tewas tak jejeki. Tak tujah kuku Pancanaka ora digawe rasa mung klecam-klecem. Bareng aku lena. Napa? Ngambungi aku. Ngambung. Kae mau sapa Semar? Pak Semarno. Pak Semarno mara tuwane wiji. Amane nek ora metu ngono ngopo to aku? Mun tenanan. Pon, ngertos? Apa aku takon, kae mau buta piye? Piye? Omong apa ora cetha? Wes bablas. Mireng mboten? Ora wati cetha. Ora mirenge sampeyan pripun? Kaya omong wes. Lah kok. Ngeten iki sing bener iku asline ngeten iki. Parat. Mbok kapake, Truk? Kuping dimut. Kupinge sawiji ora enak. Le. Pun, wah ora omong. Werkudara kok kaya wong bungai. Saking seneng-senengku dulurku lanang sing tuwa wis rawuh. Werkudara tilemu rahayu. Ya Kresna kakangku ndak trima. Mas Harto ya. Kurang ajar, kuwi senengane nyemoni wong. Tak tempiling dadi apa kuwi. Ya iki kok ya haluse ngono. Nuwun sewu kok penjane ku lho gumun. Angger kancane pun do munggah panggung lagi grumut. Kok terus sabukne lek ngelus-elus suwi. Ya men. Kaya ngoten niku nek Kalendara Drupadi kok ndale suwi. Ndale kemlemet niku.
Nggih, Ndara Puntadewa kok ya Le. Nuwun sewu pasuryan panjenengan lek nduk. Iya ya Petro. Sesuk ayu tak wenehi bebungah nanging aku kancanana mancing. Nang niku nek ngendika ora. Sinundrawati ya ngono. Piyayi kok le bergase ini. Tek tek tek. Iki lenggahe ra dingeten nyuwun sewu. Tek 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 tek. Arjuna. Ngedan. Ambumu. Nek anggere ngene iku kok awur sapa-sapa kok ra entuk lho. Wong gurar dikon pindah montor kok dadi perkara lho. Ya ngitekno ngene awur sapa-sapa ra mathok kok gregeten ya metu sisan. Koko Prabu. Inggih Yayi. Nyatenipun Yayi Sena sampun kasembadan. Iya, aku sing entuk gawe. Yayi. Paman Prabu Pandhu Dewayana menapa dene Kanjeng Ibu Madrim samangke sampun minggah wonten ing swarga langgeng labet saking makartinipun Yayaji Puntadewa menapa dene Yayi Bimasena, Yayi Permadi menapa dene kembar. Inggih Koko Prabu. Monggo meminta dhateng panguwaos sing dat ingkang murweng dat. Mugi-mugi ingkang sedya hayu tansah mangya rahayu Koko Prabu. Nah, modar lah. Modal gue. Aduh kakak, aku wedi kakak. Rasa wedi. Si ketek enggrek iki nek ora dikapokke ora. Aduh kakak, sepurane ya kakak. Rapisan rapindo kurang ajar kowe. Aduh kakak. Ya wis ya kakak. Wis arep bali. Ya aku bali ya kakak. Sepurane wae sing gedhe sepira lupa aku mung nuruti pamintane Kurupati ya kakak. Nyatane Pandhawa dimong dening Kakang Semar lulus rahayu manggih bagya mulya. Muga-muga teteken kanthi tekun bisa katekan kasembadan sedyane. Nyatane Pandhawa bisa nyuwargakake wong tuane ya Kakang. Kabeh mau merga saka makartine Kakang Semar sing pamong linuwih ya Kak. Rasa ngalem aku mikat. Ora apa-apa. Mati dening aku, minggat.
Sempal Ndara Drupadi, Ndara Kresna, Ndara Mandura. Kakang Semarya, Kakang Semarya. Monggo sami puji pinuji kanthi hateking Jodipati ingkang dipun pangarsani dening Ndara Werkudara. Sageta murah kabeh dhateng bebrayan. Piguna tumaping nusa miwah bangsa. Sedaya kala wau labet saking moganing Ndara Jodipati anggenipun kepengin netepi darmaning urip. Mila pokoke dinten menika monggo sami meminta dhateng panguwasing dat Kang Murwengdat hateking Jodipati tansah mahanani tentrem rahayu niskala.